Ada Niken Salindri. Cahayu, Cahayu Niken. Sini Cahayu. Ini tadi ada request dari Bapak Susilo. Ya. Mas mantennya mau kirim-kirim salam. Iya, sama untuk Mas Rafli. Rafli Satrio. Raplika iki. Mas Amu. Iya, Mas Rafli Saputro. Saputro. Ya, matur sembah nuwun rawuhipun. Terima kasih. Terima kasih. Salam dari Niken balik. Ya, luar Dan biasa. buat kedua Temanten. Ya, semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya robbal alamin. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin amin ya robbal alamin. Berbahagia selalu sampai Ya. akhir hayat, hanya maut yang memisahkan. Amin amin ya robbal alamin. Joko yoga pokoknya. Wong yen lagi gandrung ra peduli mledose gunung. Wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir. Nadyan lagi botek direwangi trita-trita. Ajarene wis aja apa-apa duwe wong loro. Wong yen lagi kepikan ra peduli donya kiamat. Wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi. Nadyan ra duwe duit direwangi kredit. Jarene wis aja apa-apa duwe wong loro. Ayo Mas. Irung bangi redek aweke sapa dik. Ireng bangi raya duwemu. Lambe tipis sedek duweke sapa dik. Lambe tipis ya duwemu. Janggut nyadis duweke sapa kan. Janggut nyantis ya duwemu. Iki piye kan. Ireng bangi ya duwe. Iki piye duwe sapa Mas? Mestine ana sing duwe. Iki piye duwe sapa Mas? Mestine ana sing duwe. Iki piye duwe sapa? Anune ceblok lah. Sik, Mesti ya. iki benakno. Aku gak mau pakai ini, tolong dilepas. Sing dilepas apa? Sing dilepas sing di. Engko kleru glandang. Ayo kita nyanyi ini ya. Yang mana? Ini permintaan dari Pak Ade. Si iki mau ta? Iya, ya. Lah, anake sapa, Nak? Anake sapa? Ya. Dike langgam sih ae. Terus dike bajangan ini ya. Bajang ya. Dike bajang. Bajang terus mari ngono sekop-sekop. Sekop-sekop. Ya. Oh. Wong yen lagi gandrung ra peduli mledose gunung. Wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir. Nadyan ra duwe duwe direwangi
donya kiamat wong yen latihan nembi ora peduli lagi inflasi anak dianaran duit direwangi krida-kridit acarin dewe seduduk apa-apa duweke wong loro irung bangkir kena duweke sapa lambe tipis kan duweke sapa dik acang nyake seduweke sapa dik bangkeane duweke sapa kan mestine ana sing duwe kan piye mestine ana sing duwe piye seta mestine luwih enek sing duwe lali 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 tadi ada apa? Iki mau ki lek ngarep. sapa? Terus Bakang Semok. Bakang Semok, Sotia. Sudah dipinangkani. Luar biasa matur sembah nyuwun. Mbak Manten ambek Mas Manten nama jelek. Ya serem. Heeh, lah sing jelabut-jelabut. Lagu apa? Mas Manten Mbak Manten endi ya? Mas anu apa kuwi jenenge? Niki murah. Apa? Nakamura Daisuke, mau minta lagu apa Om? Om Nakamura jenenge. Nakamura nggon pijet lho. Wes nggon pijet lho. Heeh, Nakamura. Atau Mbak anu, Mbak Dinda mau minta lagu apa? Minta lagu Wiwo the Talk. Apa serampan? Of the Talk. Sabar. Oh iya. Sayang ngapunten saestu. Iki mau nyuwun lagune Sabar. Wis to. Kok panggah. Penak to. Kok panggah ngono kancane karo tim tukang gawa sego nyuwun lagune kawin kontrak. Heeh. Terlanjur cinta mati di kau yang kesayang. Izinkan cinta ini bisa ku berpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawin akan ku bayar kontrak. Jeng. Terus apa nih? Wis ya kuwi rong lagu kuwi lho. Nah ya wis. Loh. Maksudku dinyanyekne gak iki mau tabuhane kethek ogleng ngene iki ya. Lah kan wis, Sabar wis dipinangkani, kawin kontrak dipinangkani. Maksudku dengan lagu dan musik yang indah. Ada permintaan juga. Apa? Selindutan, ya. Aku emah, aku rasuti.
kulino ning kontrakan. Ora. Ya, sabar minangkani dulu baru kita minangkani sabar dulu. Mau sendiri atau mau sama teman-teman? Ada. Ini kan Salindrio. Ya.
Kaya enek mayang karan karo bose dhewe nek kaya ngono lho ketegan ngono rumangsaku. Sing ngongkon aku. Wah, pancen kuwi sing ngongkon sampean. Ending sepelane pancen ngono kuwi ya. Walah, tak kira lek memang kuwi mau ngeprank cah-cah ki mau. Heeh. Ya Mas, nyanyi duet satu lagu. Wes kawin kontrak. Habis ini Apa? sing ku mau lho. Selintutan to? Oh iya, oke, heeh. Terus Kok kawin kontrake dipekne sapa? kawin kontrak. Mesakne Aku gak tega nyanyi kuwi. mesake sing anu lho, sing apa kuwi jenenge? Sing kos. Ora sing ngekos, mesake anu ki lho kanca-kanca pawon sing ngewangi Bapak Susilo ki mau ki. Ya bar iki. Heeh, kabeh nyune kawin kontrak iya dipinangkani. Ayo celek yo. Heeh, lagune Nadane. Hak Sat aku entuk drang tak keduludung ya. piye? Jajal tak tuntuk delang tak kentulucung piye. Kaya ora penaman to ya. Kaya suara kendang kok enek kono model. Aku rasuti sabar dino mikir terus hati-hati Nanti wong ayu. ana pacitan Wah pacitan ya. siramu kondo tresno lakok selintutan Dino sayang pancen salahku. Asani kene terus terang bring sliramu. Akawitan kang mas yo amung sembranan rata anggem temenan kok kebablasan. ora lek ngono kowe Piye? jare tenanan Lah aku arep temen tinggal tenanan sepurane iki sing terakhir. Kok tak baleni neh. Ini lah apa nih? Tak kandani ya wong ayu ya, tak kandani. Rungokno bareng. Aja gampang nesu. Aja gampang nesu. Iya iya. Njabar godhong karo. Ambok ya sing sabar aku janji ra neko-neko. Janji yang setia akan pernah sirna. Janjiku suci tertanam dalam hati. Kan Pegang janji setiamu, jangan sampai bohongi aku. dengarkanlah isi hatiku, tetap tresno mring sliramu. Aja gampang koyo ngono. Adeno sayang pancen salahku. Saiki terus terang mring sliramu. Akawitan kang pas yo ampun sembra
tenan rata anggem tenanan kok kebablasan. Kamu itu tipe orang yang tidak setia. Jane aku setia tenan. Kamu bucin. Ora Cukup. janjiku suci tertanam dalam hati. Ku pegang janji setiamu, jangan sampai bohongi aku. Dengarkanlah isi hatiku, aku tresno mring sliramu. Ini pantes ora, Pak? Pantes Pak Sus. Yo blas. Blas, dari pati blas. Jian Pak Sus jendak anu blas, ndak pro. Ndak pro blas. Pantes. Pantes dadi apa? Ndak pantes dadi apa? Dadi anu. Dadi apa mu? Dadi dadi kek. resik omahku. Jadi tukang kebun dah maksudmu. Siap. Iya iya. Ya apa, Pak, Dek? Aku sing iya putri raja dan kudanya minangkani pamundhutane slindutan wis diparingi senajan to ya gerayah-gerayah watone kecandak gremat-gremet watone slamet. Tadi permintaan kawin kontrak. Iya kawin kontrak diselenger pisan. Heeh iki karena wektune wis mepet. Hani ada Mbak Hani ada Mbak Nanda. Yo arepe muni sapa neh kowe? Hani karo Hani. Akhirnya arepe muni liyane. Yuk Mas langsung diselenger kawin kontrak. Iya. Anu digarap Opo wi? sing rancak ae. Ya bojomu telu lho. Ya, heeh. Lah aja. Aku gak termasuk aku. Aku mek telu ngene iki. Ya aku mah. Garek kowe nan piye? Ora sudi. Iya, iya. Anes, bojo tukang son. Renek yo kuwi ya, renek liyane. Apa ya anu? Nikah kok. Iki di streaming kekele sampe wenku malah tak. Yang ku
Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontan. Sini Pak Susilo ning kene prasmanan sembarang-barang dicepake kok mes sing raine apa mo? Apa? Sendoke muluk aku akhire manganmu. Sendoke mbok jarene ibumu sik disai mriki ngono peh gek sing tak pangan apa kuwi jenenge rawon tak puluk beyuh kono capare murat marit. Heeh diajeng Niken Salindri. Aku ki ngene menghormati ke diajeng ning Blitar ngono lho diajeng. Diajeng sapa kuwi? Febia. Dek, ajeng Febria kuwi ngono. Iki gremat-gremet watone slamet ya ta. Grayah-grayah watone teko awake dhewe, heeh. Ya suka parisuka ning awake dhewe kudu ngerti nendi wancine awake dhewe kudu undur diri. Apa mau iki mau dhewe
ning kota ngono ning lapangan ngono buyare nganti jam 4 esuk berhubung ki ning gone Nganti jam 4 esuk sing arep nabuhi sapa? Lah yo Mas pedesaan. Oh iya, menghormati dengan lingkungan yang sudah ada. Karo ngene Pak Susilo kuwi kok sing ngrewang kabeh ya iso kesel barang. Wis iki mau hiburane seminggu toh keri dhewe mayang. Iki jane opo iki? Manten. Oh manten. Binarung swaraning pradangga mung nyohang rangin katon jumlegring kaya maesa. Neng glong. Mijilipun temanten putri miyos saking Panti Busana. Panti Busana. Kowe iki dadi muane. Kembar mayang. Katon galeah-galeah. Tindakira Sri Pinanganten Sarimbit. Nek sing dadi lanange sapa? Nyoblos goblok. Katon Sumplorot Cahyanding. Ayo Pan. Ipan. Ipan siji. Asoy. Iki piye? Oh, Nun sewu dumateng para pamirsa. Niki mantene kenek penyakit anu. Wah, lah wong hop. Manten kok ditemokne. Manten yo fisik. Wong manten iso ditabuhi kebo giro iso. Duh, mantene fisik. Elek nyondro piye? Rumangsaku kok. Fisik. Mantene cek persiapan iki mau ngombe obat. Heeh. Obat pilek. Mantene bae ngene iki ya. Ya, awake ya sementara undur diri dulu ya niken Salindri pamit karo Pak Susilo dan warga-warga sekitar. Iki kok panggah dolanan sirah itu rumangsaku. Engko lek diketok sirahmu dikek ning mobil nggih dolanan cah cilik. Rumangsaku pamitan dhisik karo Pak Susilo. Inggih, Dan Mbak terima kasih Kang Pade Badar, mboten krana Pade nggih dinten niki rencang-rencang nggih. Ora rambut gawe. Bocah-bocah ya prei. Iya, alhamdulillah. Heeh, iki arepe nempur ae bingung. Heeh, makasih Mbak Dinda dan Mas Nakamura Daisuke, matur sembah nuwun sampun ngundang Mayangkara Campur Sari bersama teman-teman Mayangkara juga. Dan juga ada Wijaya Audio Profesional Sound System. Tentunya kami undur diri ya toh diajeng woi jabang bayi kok ya Anu dadi boneka sing ning mobil suwi oleh ya nggih. Nun sewu dumateng sagunging para rawuh Purwa Madyawasana anggen saula asung pasugatan dumateng panjenengan sedaya wiwit saking Purwa Madyawasana mbok bilih wonten kirang lepatipun anggen kawula tata basa Trapsila Subasita ingkang kirang regani penggalih kula minangkani sesule saking kanca-kanca Mayangkara Campur Sari ngaturaken gunging kalepatan ingkang tanpa pepindhan kanthi asasanti jaya-jaya wijayanti lebur dening pangastuti Gusti Kumbanapsikum Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu tembang alartis saking Mayangkara Campur Sari. tebak-tebakan sayang. Wis sareng rong iso jelas. Liane. Sing kiayang Mas. Mah iki. Heeh wis kuwi ae. Yo. Halo, nggih niki pun bubar niki Pak. Nggih Pak. Nggih niki lho rencang-rencang niki lho tasik suwi niki rembukan nggih. Nggih bar niki Pak.
cinta